Ayo mangkat kabeh, Cok. Ayo. Aduh. Cah cilik-cilik ora bareng wani karo wong tuwa ya. Sok nek gedhe ndak kualat kaya aku iki aduh. Ayo Cok, aku yo melu mangkat Cok yo. Le. Apa, Pak? Mbok ora getak-getak lho, Pak. Kira digetak ora krungu kok. Dalem, Bapak. Ayo delok wayang ten pundi? Padang Sari. Dalange Mas Satri ya, Pak? Heeh. Aku wis delok ning perjalanan nih, Pak. Oh, iki luwih apik neh iki. Oh iya. Ya penting iki nonton. Apik elek penting ditonton. Siap, Bapak. Sindene sing mepet dalang kok cantik men ya, Pak? Oh iya. Isih perawan kok kuwi. Perawan? Iya. Perawan kok sobone hotel ya, Pak? Ora sembarangan. Lah wong pancen kae sedulure ning hotel kok. Upama tak ngenekke piye, Pak? Ora pareng. Burung tetak kok. Aduh yang Pak. Ngapa to jane iki? Kaya enek panas-panas sih, Pak. Ora eneng. Aja nakal. Ya. Ada. Ngapa to jane iki? Panas ya, Pak. Ora panas. Burung dikapak-kapake kok panas. Iya. Oh, tono ngeseng. Tanjung. Sikil kucul, Pak. Sesuk tukunan. Ayo Pak ngaji yuk, Pak. Yo. Utuh dulu. Nonton wayang paling penak. Kumpul kanca paling penak. Jagungan paling penak. Kalau nimbok wedok paling penak. Udut sik bolo. Diparingi rokok sing eneng bisane. Terima kasih. Panitia luar biasa hebat. Tepuk tangan untuk panitia untuk rokoknya sahabat Nugroho Laras. Ayo. Kayak keplok-keplok, ora males-malesan pecat sisan. Udah dulu. Wah. Wayang kok jan modern. Soalnya rambengnya sih le. Udut lagi. Wah. Wayang ini apa ini? Ayo. Sekali lagi. Wah. Pisan kas. Wah. Merokok membunuhmu, adik-adik tidak boleh merokok, nggih. Ini contoh yang tidak baik. Sones gede terserah. Butuh dulu, dulu.